Dhisik Bathang Setyaki piye? Langga ana dhisik Bathang Setyaki babu. Wis samapta ing gati sawiging diri para Wadyabala karang kadempel ya ora bakal mundur sejangkah. Wani ora sing tawedeni apamu. Ora minggat saka arep aku tak dedeg andemamu kelakon tinjung akhirat nyawamu. Tak gledho sirahmu rondo bojomu selawase urip arep. Bukan. Mati ya. Kocar.
Tiang. Ya. Piye? Piye nang kowe? Nyama. Sampah. Nyama. Nyuwuk. Oh, mak menawa meken nyono gamelan. Ya? Mak nyamane. Menyirik akan kemuliaan pinggan kangkong mangil. Ayo, ungalno dadamu. Kaya apa aku sing tekaning bati? Iya. Kaya apa aku sing tekaning bati? Ya, nyamon kanjeng. Wani tenan karo aku. Ora nganton iki. Mai, jenengmu sapa? Aku temenggung temekan menjadi temenannya. Sapa? Tulisan. Tulis. Aku radong ngomongamu. Ora ciker nih. Repotke. Ya. Abdining Prabu Somadenta tumenggung menak kedali seta. Nul. Kapikan jeneng Yomen Trewet. Nyamai Raden Gatotkaca. Dasar Paranyata. Ayo. Ana prajurit menyawankan dengan semuanya ana wong nyandani lagi. Piye? Waduh. Menurut dengan ini menawi nampun keempat panjangnya mau ngisi. Tulis. Waduh, dawa banget ini. Prajuritmu ora gelem mundur kelakon tak pateni dening aku. Ngono to karepmu. Bener. Kowe iso mateni Gatotkaca sasat iso njero langit. Aduh, nyopong. Ngendi sing kobong? Nyombong. Sombong. Nah, ngene paham. Ora jeneng umuk. Kowe nibake tangan aku iso ngrasake lara. Aku meguru karo kowe 20 taun. Ngene. Ngene enak ini apa di pandanmu jajalan. Jajalan. Ya ndak mineng aku wae. Aku ketularan karo kowe omong karo wong bindeng.
Mudan ini aku. Yo, tibano. Mati. Yo. Nang. Nang. Piye? Mangkel. Kesel. Nek kesel asah perang. Nani ngene. Yo. Ana mo Nah, musuh kowe. Piye ae? Piye? Ah, musuh kowe amoh. Prajurit kok milih. Nah, cilik. Ampung dar. Nah, sencaki. Naki. Sencaki. Naki. Antem modar sencaki. Naki. Ora ngece. Ngene to. Omongane jan kaya ngene. Sencaki. Naki. Sopo? Nak nyayena. Sopo? Nak nyayena. Ayo, ungalno dadamu. Mutane tibakno. Haji ora atas. Nanti nek munyo mungsuh aku kaya ya Ranita mengko wae Ranita ngene aku nek lha itu wah Ranita Wah, ini banget nih. Sopo? Sopo? Nyulit, nyari mak. Nak nyarinya itu. Nama? Warakudara. Warakudara? Iya. Wajikan. Tepak tak kamu dar. Tibakno. Lunyu ya. Wah, aja ketanggungan tibakno. Ayo kaki. Tangan loro, aja tangan siji. Montrat, Inah, ini lunyu, Inah. Ini. Makan menyang amu. Wah, ini nyambuh. Nadi. Lek munyo. Menangan. Apa? Baladewa. Baladewa. Nyapa? Baladewa bosok. Baladewa bosok. Bosoke ora. Kowe prajurit kono, iya. Kowe prajurit balane Prabu Somadenta Sarambaya Semar, iya. Nyar, palanya. Kowe nek ngene nguncalke ratu niku tekan ya paning pendapa andungan anak-andung. Ayo. Anya minyak-minyak mani anu randung niku ayo ngangge. Iki minyak kedali kendot tandang kono. Muni piye? Muni piye kowe? Muni piye? Aku ingin jaga kono. Kowe kon ngamplengi ngono piye? Aku ora cetha apa gunemamu aku ora cetha. Ning kowe kon ngamplengi ngono piye? Muni ya iya. Muni ya iya. Ora. Muni ya iya. Kowe ketemu karo Gatotkaca, ketemu Setyaki karo Werkudara, isih akeh palimarmane, isih akeh pangapurane. Ning nek Baladewa ketemu karo mungsuhku ora tau ana sing bali slamet ki ora tau ana. Mungsuhku ora tau ana sing bali urip ki ora tau ana. Mesti tak loloi lenggala cangkeme modar. Karep ngeloli nenggala. Iya, kon ngeloli nenggala. Semaku apa ya iki? Ya jek-jekan. Ayo gawe. Ngantemo Baladewa. Ngantemo. Kowe wani ngantem Gatotkaca Setyaki karo Werkudara kok karo Baladewa ora wani ngantem piye? Ngantemo, gawe wis. Montan
ning aku. Nyo wis ning nganti ora modar kok tak dupaki cangkemmu. Ayo wis. Aduh aja no. Ngarep aja aku. Wis. Wes kene ngomak iki tibano. Ayo tibano wis ngantem burung. Wis bajigur iki. Lho, wis to, wis ket mau. Kowe nak kroco. Ayo gage tibano. Mati kowe. Mati kowe. Wis tutup. Modar kowe. Modar kowe. Gowo gaman. Gowo gaman. Gowo gaman. Ora gowo. Nyilih kancane gawe wis. Nyilih kancane. Ketanggungan kowe iku kudu Baladewa nganggo tangan ora nggo gaman gawe. Nyilih kancamu. Ya ngoceh. Aduh. Iki mungsu kok repot banget to iki. Gawe wis. Nggih, ya. Kaya anane wonten gelut. Ya bendho modar kowe. Baladewa iki pak pusaka kayangane ora tedas kok kan kowe nggo bendho kaya ngono kuwi. Isine sepete kuwi banggone bakule degan to kuwi. Iya to? Ya sanane kok. Ya bacok modare. Tibano. Ayo ganti ketul. Ganti. Ya. Pusaka ketule gorene. Ya, numpak. Mutane nyo. Yang ngono ndi nyo? Sing empuk ngono ndi gawe wis. Mati ning aku gawe wis. Kaya ngene ketok wong golek liyane. Aku ya manut wae ta ya. Wong mungsuh kok dikon kok manut. Mingkani iki. Tapuk sandal dai matu. Iki tau tak nggo napuk bojoku rambali seminggu. Nah, kowe. Manus manik jajalan iblis lan aku ki ratu ning negaraku negara Mandura. Kok ning tempat padake wong elek, Ratu atau tapi sandal ki anggepmu aku ki apa? Aku ki apa? Sampeyan ratu. Nek ratu iki bali. Kancamu jak bali kabeh. Prabu Sumodento, Ratu Gustimu kon bali. Mbahane nang kene dadi Banten, nang kene dadi Modar. Ora bakal bali. Taun ana wintana nek durung boyong Semar Batrana ora bakal bali. Piye? Nek urung boyong Semar Batrana ora bakal bali. Muni piye sangkemu? Nek urung boyong Semar Batrana ya ora kena bali. Iblis lalat, lali tapuki cangkeme. Mbah. Mungsuhe sapa? Ming arep mbayang Semar kok doting gedebuk. Mungsuhe sapa? Inggih. Jebul kathah sing betengi. Sing betengi sapa? Tiang-tiang saking Amarta, Ndarawati lan Mandura. Lah komplit kuwi. Nggih. Kalah kowe. Kawon. Mungsuh sapa? Sencaki. Kowe mungsuh Sencaki? Nggih. Engko nek tekan ngomah syukuran gendurenan ya. Sebabe bejo kowe ora modar. Ngucapke syukur ngersaning Gusti kowe ora dipateni lu Sencaki. Sencaki iki nek gelut mesti mungsuhe kudu mati ning kowe iso lolos. Kena wis golek ubah rampe. Nggih, Mbah. Undang Mbah Kaum. Nggih. Disyukuri kowe ora modar. Nggih. Mati aku. Mungsuhmu sapa? Dereng takon-takonan. Ciri-cirine dadane murup sak tebok. Wonge iso ngambah Dirgantara. Ngladeni kula niki nganggo sikut nganggo tangan jeleng ngoten. Kowe tak kandhani ya kuwi anake Werkudara jenenge Gatotkaca. Bejo sirahmu isih tememplek nang kono.
Nek Gatotkaca nesu tenan kowe dicandak sirahmu sikile Gatotkaca mancat pundak kiwa tengen jabut brol mudar. Napa nggih? Tamangi ya. Sampeyan kok prisa? Lho aku pecinta wayang e padake. Mula aku iso ndelok dadi ngerti ciri khas satriya-satriya tanah Jawa. Mekaten, Bang. Mundur kana. Nggih. Menak kedali cetha. Nggih, Mas. Suaramu kok mlotrok mau suaramu ki bening apik resik. Kala menjinge medun, Mbah. Mergane Nyajar kali bolonte mo. Wong kok galake luar biasa. Nek apa wis? Kon bali prajurit murem ora? Ora kembali rumah dik ampun ya nak tapuki cangkemmu. Modal. Nek mijet iki kala mending teng pundi iki, Mbah? aku ora ngerti wis ngono. Lah kok dadi nang nggon cedhak dada to kuwi? Nggih. Teng mriki niki. Wis tukokno kotang malah ora apa-apa. Wong kala mending kok tukoke kotang amenae dhewe mati aku. Panut. Nut. Panut. Kula wonten dawuh, Mbah. Aku ki nggawa kancae kok. Ora lanang, ora wedok. Arep maju perang ora nut. Tobat. Mung suwe sapa, Mbah? Mung suwe balane Semar satriya-satriya Ngamarta Ndarawati lan Mandura. Asem bagus ora, Mbah? Ya bagus. Nek pancen perjurite iso disawang amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Wong Ndarawati, wong Ngamarta, wong Mandura candhak siramu cet terus tak itlik-itik nggon gulu. Modar kaliren kowe tak kandhani. Kana maju kana. Amo. Wis ora galak babar blas. Amo kudune amo kok. Amo. Oh, wis ora kono ge maju ampun dimbe, Mbah. Mang sawang, mang tonton, Mbah. Panut ajeng tumandang karya. Kana mangkat kono iso mateni wong-wong kuwi gedhe gancaramu. Ya candala sebel modiar dening aku parang kowe. Sopo iki? Kenalan, Mas. Sopo? Panut. Panut. Prajurit. Ya sok prajurit. Ya sok ora. Sampeyan sapa, Mas? Setyaki. Allah ya ampun. Ora kuat aku. Ora kuat ngopo? Lagi iki lho, Mas, aku nyawang wong bagus ora jamak-jamak. Ning negaraku iki wong ora ana sing bagus, kadang kala matane telu bareng. Nang nggonamu? Mas, ya ampun jijik pokoke aku nggak sampe nggak iso jatuh cintreng. Ngono. Terus Aku nyawang kowe ya ampun. Dadaku deg-degan cepet banget lho, Mas. kowe iki prajurit apa-apa? Ya prajurit, ya tukang salon. Oh, Mas arep potong? ora. Ya Mas ya tak kerimbat. Ora sah. Neng kene iki ajange wong perang. Ya ampun barang tekan kene aku ora iso perang, Mas. Lho gantengmu ya ampun ya cilik niki. Otote kencenge ra jamak-jamak ya Mas ya. Ngopo? Perang. Ayo nendi? Ya tak golek mantol sik. Perang kok golek mantel. Ya ampun masa ora dong lho Mas. Ayo ngerti karepku lho tak jiwit lho Mas. Kowe iki brengosen kok omongane kaya ngono. Jiwaku Mas. Jiwaku wedok Mas.
Wedok. Tapi aku tukul rambutnya pirang-pirang ya. Brengose ya tukul, godheke ya tukul, simbar ya tukul. Ning ra kata-kataku isih manis to, Mas. Iya, manis. Saiki wis jam 1 lho, Mas. Ya ora masalah yuk perang yuk. Tak korting wis, Mas, tak korting. Paseng wis sore mau ora pepayon blas. Ayo Mas yo perang yuk. Ayo to Mas Setyaki perang ya ampun, ayo to. Gilane. Oh, malah melayu. Mas Setyaki. Ya ampun brengose iki geli aku. Umpama brengos mau ora tahan deh. Jari Paman Setyaki ana mungsuh sing digdaya jenenge Panut. Kowe wonge. Iki suarane ya ampun tambah gandem malah bingung aku rasane. Asem-asem wong tanah Jawa, wong aran kadembel kok ora ana sing elek ya. Sapa Mas? Iya Totkaca. Iya Totkaca. Nalindra ing pringgondani. Nalendra nom-nom wis dadi ratu asem tenan Mas. Kowe Panut. Iya. Paman Setyaki kalah karo kowe. Kalah ya ampun durung tak apa-apake wis. Isin aku. Terlalu dini. Terlalu dini. Ya ampun ora sembodo karo le. Wah iso kaya ngono kae bareng anu terus ning alah ya ampun isin aku. Ngrecek. Asem aku diapusi. Panus maning jajalan. Sik, ya aja maju sik. Sajayana wong digdaya. Aduh gede banget ya Allah. Gede tenan ya ampun rambayangke lengene wis semene ora. Ya ampun daebo lengene. Lengene iki lho ora tahan aku mosok lho. Ya ampun. Apa cukup ya? Sapa Mas? Bratasena. Alah, Mas Sena to. Kok saiki tambah kuru to, Mas? Ya ampun, ora kelingan ketemu nang sarkem to. Wah, ngerti aku. Aduh ya ampun, tambah ganteng lho, Mas. Tambah ganteng ya ampun, tawae tambah kuru. Ora apa-apa, Mas. Isih sehat to? Iya, Isih sehat to, Mas? isih. Ya ampun, yuk. Yuk, mampir neng salonku yuk. Oka. Wah. Gene ora dikapak-kapake wedi kabeh karo aku. Ya ya, sapa meneh sing arep maju mungsuh Panut? Iki sapa iki ya ampun iki wong apa kewan? Kewan cengelmu ora. Iki wong ngono kok. Ya ampun. Lah kok pindah kene? Ora. Ya ampun iki wong salah kedaden. Masa nang kene ya ampun. Ya ora nang kene to. Oh. Ngawur. Mundur sampe naik iki. Ngarep lho. Sapa kowe? Aku Panut. Panut. Oh, Mas. Bendaramu do wedi kabeh karo aku kowe men batur to. Heeh. Ya ora masalah ya, Mas ya. Ayo Mas batur ya wis ora masalah mbak ora ngomong-ngomong. Ayo.
Lho. Iki digapake to? Gelut. Moh. Ayo to, Mas. Gelut wis tak korting. Gah. Selawe, Mas. Moh. 13. Ya ampun lek jujuri 2000 iki lho. Ora ya ora wangon tobat. Panut. Lho iki kaya Bagong. Aku sing iso ndukuke banyu nang ember kae. Ana minggir kono sengit aku. Tobat. Ayo mos ora merata jaya merata imbang yen padha-padha. Iki sapa iki mripate mendelik pisan. Sapa kowe? Kowe sapa? Aku Panut, Mas. Sapa? Aku Baladewa. Ya ampun, Mas Baladewa. Mas-mas ndasmu. Aku ki ratu. Oh, si nuwun. Lah, rak ngono nganggo tata krama. Injih. Ya ampun. Badhe menapa? Goleki mungsuh ning kene iki papane peperangan. Kowe bolo ngendi? Kula bolo Mbata Sarembak. Nah, nek ngono kuwi mungsuhku. Ayo minggat. Minggat. Aku seneng sing kasar. Aku seneng nek karo sing kasar iki seneng banget aku nganggo diajar. Nganggo diajar. Ngene sih ki mengko Hei, karo ngopo iki? Arep apa? bangane alus-alusan ki ora serem. Ora ana apa jenenge? Aktivitas. Ora ana sosialisasi. Omong aton ngawur. Aktivitas sosialisasi dengkulmu mlocot kuwi. Ora ana lokomotif. Alah ya ampun. Ya ampun kleru. Ayo bali ra. Ora nyuci kowe. Ora nyuci. Aku arep perang. Perang karo sapa? Perang karo wong karangan Dembel. Anane aku. Ayo gelut karo aku. Ayo gelut karo aku. Yakin? Iya. Tenan lho. Iya. Kancamu do mlenjani kabeh, sampean ora ya, Mas? Ora. Asik. Ayo sik ya, Mas. Bukan ngresiki suket kae ngopo kae? Hei, bare ngopo? Lah, buat tempat. Nggo ngopo? Nggo perang no. Nggo perang. Manus paning jajelat iblis sanat nggugu karepe dhewe. Ora gelem bali opo piye? Ora gelem bali. Ora. Kowe konangan Baladewa pengen dijung akhirat nyawamu mot. Piye, Not? Teko bayake, Mbah. Ya ampun, Mbah, keteko bayake, Mbah. Mesake tak benake ya. Nggih. Aduh, Mbah. Sakit, Mbah. Sakit. Iya, aku ngerti lara tak benake. Injih, Mbah, sakit. Menengo iki nggon bangkean tak dudule. Nggih, Mbah. Ngapain? Kerim, Mbah. Aku kan sensitif. Kerim, Mbah. Wong lagi arti benake kok senengane. Mbah. Ampun gon kelek, Mbah. Hih, kowe. Hih. Wah, ngene. Arep napuk kok ora tekan lah. Menengo. Ya ampun. Prabu Baladewa kasare, Mbah. Maine kasar. Lah iya. Mosok nganggo gaya ngene bareng. Jur piye wis, Mbah? Bayangno jur piye? Wis sambayangke kowe no terus ana wis kana bali tukang parkir wae kono no. Dadak perang barang dadak dadi wadyabala barang sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun.